padu karo sing mbok arimbi wae piye kowe iki. Ayo sing sabar. Rang mbok arimbi kuwi watak wantune ngono kae, dasare ya dedeke gagah gedhe dhuwur ta. Pakulitan kuning kamangka rambuté ngandanan dan semukriting ngono kae, gualae setengah mudar. Kuwi ngopo? Sing dadi anake ra trima. Apa agak geseh karo Ibu Naga gini? Ya sabar orang Ibu Naga gini ini nek nesu nyokot. Wah tapek kowe kowe. Wah anake ya ora trima. Ana apa, Pak? Rama Werkudara kuwi agi wae medhun saka Stinggil Binaturata negara Ngamarta. Ngawe anak-anakmu ngawe Nayaka Praja Ngamarta kok leget kaya tubu Sinukarta tanpa kersa ngendika ki ana apa? Wah. Gatot nun timbalane ngadau. Antarja nun timbalane ngadau Rama. Bambu Antasena. Apa? Dadekno kawruhanmu. Dina iki pusaka negara Ngamarta ilang. Hancur ilange jamus kalimo soto jroning kaca paesan wis ditaliti kanthi permati ilange pusaka jamus kalimo soto kadusta tembung kasare jamus kalimo soto ilang saka negara Ngamarta dicolong nyuwun pamutun Kanjeng Rama piye lajeng ingkang wantun nyolong jamus kalimo soto jinten. Wedal sabriko badhe kula upati, badhe kula rangket, badhe kula bondo. Kula lebetaken wonten ing pagunjaran. Sumanten ugi kula mo sinten ingkang dusta jamus Kalimasada ingkang nedya nyurmaken negari Ngamarta, nyurmaken asmanipun Koko Prabu Kuntadewa. Wedal sabunika badhe kula upati, badhe kula langga curiga jagaripun. Wah. Kamangka ilange jamus Kalimasada ana aturan ingkang anyar ya kuwi hukum pati wis dicecekake ana negara Ngamarta lajeng sinten ingkang dusta jamus ora ana liya sing nyolong jamus Kalimasada Abimanyu tut. Kados pundi Rama Abimanyu menika salah sawijining adhi kula ingkang sanget kula gemadeni. Duh rikala semanten sampun ginadhang lan sampun kundhang kaunang-unang bilih Abimanyu menika satriya kandhanging Wahyu kok lajeng letuh bebudanipun. Wah, aku dhewe ya bingung. Wektu dina iki aku bakal tumuju ning Tanjung Anom. Kersanipun Rama Werkudara kados pundi? Lajeng kersanipun Rama Werkudara kados pundi? Wah. Patine Abimanyu, aku ora lila sing mateni Janaka. Patine Abimanyu lilakno mergo suka kuku Pancanaka. Calon ratu lho Kang Gatotkaca. Nek bapak mono ming satriya. Arep bapak ki satriya sing kondang.
kondang satrio mecelalu gudang remplas wi liane raden Werkudara rano ning tak jalo dadi watake bapak wi sing apik ya dipetik sing ora apik ya aja ditiru ceniningan Dimas negara Ngamarta wis dicekake hukum pati percaya Antasena percaya kuwi aja guyon negara Ngamarta wis dicekake hukum pati percuma percaya ning kosek to aku tak omong sike aku ki agek mayang ruwokno yo Bapak Werkudara iki mau ngendikake ilange Jamus sing nyolong Angka Wijaya bener bagus negara Ngamarta wis jejekake hukum pati apik nyemak kowe berarti ning tekan kene aku tak takon Angka Wijaya dinakwa jukuk Jamus Kalimasada sing kandha sapa? Sing kandha Sinuhun Prabu Dwarawati Yawa Prabu Bathara Kresna. Nah, iki. Aja grusak-grusu. Tak kira bapak kae mau ya mesti ming awur-awuran. Ora dipenggalih sike. Ya apa ora? Saiki kersane Dimas Antasena piye? Wis, saiki aku tak manut kowe. Nah, saiki nek manut aku, kowe ora usah kemrungsung tekan Tanjunganom. Kowe tekan Tanjunganom ora bakal ketemu kelawan Angka Wijaya. Kowe yakin Angka Wijaya ora nang omah. Angka Wijaya kendran saka kasatriyan Tanjunganom. Ngerti? Kok omah? Ayo ngomahe. Ngomahe Angka Wijaya ki rak Tanjunganom ngeyel kowe iki. Wah. Ming ditembung lugas kok durus. Yo. Kowe melu aku, tut wuri karo Antasena. Goleki tok sumbere perkara iki. Banjur goleki sapa? Welo, ingkang minulya Ratu Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna. Yo melu aku. Oh,
sithik, Nak. Oh, oh. Mas nyun tulung, Mas, tukang son. Yen balungan mang lebeke kontrol nggih, Pak. Nggih, matur nuwun, Mas. Leren sike. Oh, oh. Iki mau dikurmati nganggo apa? Ngarep kae mau lelagon dayohe teko. Terus sing ping pindho iki mau ayam bes. Ayam berkokok. Jago kluruk. Leren sike, Nak. Yo. Wis ora usah kesusu iki awake dhewe iki ora nondi-nondi. Tur dasare aku maya somong kanca-kanca le pentas sing los wae lulur. Le pentas sing los wae iki le pentas nang omah. Aku ki ora golek pasaran aku. Yo. Mula ya iki mau ya wis kanca-kanca do teko mruput. Walah bungah sing tanpa upama. Do teko mruput. Gek ya do nglembah manah. Arep pocah nom-nom lembah mana? Tadai oke. Ono piring kok kaya kolam. Ora apa-apa. Yo, Mak. Wujude bengi iki apa, Mak? Kusena aku tak alon-alon omong disemauri ya. Yo. Konjuk ana ngarsane Gusti Kang Maha Agung, Nak. Aku lan kowe ngaturake agunging manuwun bengi iki isih dikeparengake makempal ana papan kene ngadani adicara kang wus rinantam dening warga masyarakat. Yo. Kang dipandhegani kelawan bapak-bapak panitia lan bapa-bapa kang pinangka pangarsa. Yo, Pak. Aku lan kowe ketiban sampur supaya ngregengake puncak acara bengi iki. Rikala semana warga masyarakat ngewotan kene nyawiji dadi siji. Nom tuwa gedhe cilik wis kelakon ngadani adicara menyambut ulang tahun Hari Kemerdekaan Negara Indonesia kang kaping 77. Iya, Pak. Nganakake maneka warna kegiatan yaiku lomba wiwit saka perlombaan anak muda-mudi lan sing sepuh ya ora keri jalan sehat lan sak pinunggalane kabeh pinaringan rancak lancar kali saka rubido. Yo titip uling sithik, no. Opo menyambut Hari Kemerdekaan Negari Indonesia kuwi kang baku gone kirim doa kunjuk para pahlawan kang duk rikala semono melu ngrebut kamardikan iki. Yo. Direwangi wutah getih taker marus nganti nyawa wae dikorbanake dinggo adeke negara Indonesia tercinta, no. Yo, Pak. Nek miturutku orang gone suka pari suka gedumbiengan langsak lia-liane iki ora. Yo. Nanging warga masyarakat wis padha menggalehake tak kira yen di papan padha wae nok bakune ngirim donga lan donga bareng-bareng mapan ana ing malam 17an lan sak banjure agi ana adicara suka pari suka. Lah suka pari saka kuwi tanpa beda rikala semana sakwise ana kabar negara Indonesia kang wis merdika mapan oleh 17 Agustus tahunnya 1945. Iya, Pak. Aku mung sumelang. Sumelang apa, Pak? Lah ya sumelang wae. Nek ana tetembungan terus oh sayo 17an iki waton gayeng. Kowe pokok maning ngono dangdutan. Lah kuwi ora ana werdine, Nak. Ya ora kok tembung kepiye-piye suka pari suka kuwi tiba mburi ingkang baku kirim donga kuwi mau, Nak. Iya. Mula kowe dadi canom aja nggugu sakaremu dhewe ngadepi jaman saiki yen ora kebak pengati-ati kowe bakal keli ana ilining jaman. Tembungku keli kuwi ora ngerti marang kewajiban.
apa kelakon kowe dadi canom ora ngerti endi kang kudu luwih dhisik tok tindakake apa kang kudu tok tandangi piye yo pangestumu wae tak jaluk mak ora kowe kok cuman rokok lungguh nang sor brincong iki sing dawuh sapa gowo kanca semene ukae iki sing nyangoni sapa yo aku tak omong rikala semono kuwi aku rak didangu karo panjenengane bapa panitia bapa ketua panitia ya kuwi panjenengane bapa Warjiman kuwi makku gedhe dengkulmu atos wong kuwi mara tuamu e oh iya e kok padheku iki nek nganu le ngwotan arep nganakake puncak acara iki supaya kowe pentas. Nggih. Sendika kong. Lah kira-kira kowe arep gawa kanca pira, sinden pira? Nggih gandeng niki iki ya acarane 17an sesuk kula tak gawa sinden 17 aku ngono. Jebulane oleh sinden 17 sing pamit 16. Bengi iki mengko manan 4 wis ora apa-apa. Aku ya wis munjung atur ana ngarsane bapa panitia. Nyuwun pangapunten Pak Lek, Pak De, Kang Mas. Niki kula namung oleh sinden papat. Wong soalé kacamatane pamriksa saiki iki tenan kok. Sinden kuwi kudu akeh. Berarti le mayang kuwi ora didelok. Ya tetep didelok. Ning sinden kuwi wangune kudu akeh. Simpingan wayang semene dawane iki paling ora ya sinden iki kari dhewe kono kae, nggon cerak salon kono kae. Ya wis ora apa-apa. Karang ya iki sasi rame. Ngendi papan ya ana adicara kang padha intine, Mak. Iya. Karo iki mau ya ana ingkang baku. Janjane bengi iki puncak acara nanging ki mau panjenengane bapa-bapa panitia yus ana pangandikan saka aku ingkang baku jane bengi iki kuwi suran. Oh iya, Mak. Suran kuwi ya menyambut taun anyar. Ya ning taun Jawa ya wis ora apa-apa, Mak. Terus kang kaping pindune adicara iki bersih dusun. Yo. Lah werdine bersih dusun saiki aku tak takon, Mak. Ora dibanjarke dhewe wong awake dhewe iki ora dhewe kok. Iki nganggo dagelan barang kok engko ndak aku disengeni dagelane. Dumeh mayang. Apa-apa diomongke ngono. Tak bagayane engko werdine bersih dusun kuwi apa men dibanjarke karo pepundenku kang bengi iki ngancani aku kelawan kowe. Yo. Nganu wae no, iki awake dhewe ucapan terima kasih ana ngarsane Bapak Lurah Fatoni Aribowo. Yo, kuwi sebagai pelindung no. Yo. Sartane awake dhewe aja ngelali ngaturake sungkem pangabekti dumateng sedaya para sesepuh ingkang kepareng lenggah wonten ing dalu punika mugi-mugi saged mangestoni kula sak rincang anggenipun medal sak menika pinarcaya supados ngregengaken wonten ing adicara dusun Wotan. Iya, Pak. Kang padha lenggah ora tak wijili tak wiji-wiji no. Bapa Kapanewon Kecamatan Kasian. Kapanewon ki ya kecamatan. Iya, iya. Bapa Kapanewon Kasian kang kepareng lenggah, Bapa Lurah Ngestiarjo lan sedaya kemawon malah menika wau wonten ramuhipun nggih menika Kanjeng Pangeran Haryo Yudanegara. Nggih, sungkem pangabekti kula kunjuk Pangeran. Yo. Wis saiki ora usah kesuwen, Mak. Kae kancane awake dhewe wis teko. Mengko nek awake dhewe kokean omong ndak malah ora ana werdine. Ya.
aku tak manut ben disepoti karo kanca-kancaku. Iki mau wis diwareki kok. Ah manut aku arep disepoti nganggo gangsaran ya ora apa-apa. Gandeng tuwa ki, iki jagelane tuwa to, sepotono nganggo ketawang wae. Engko panjenengane bulek titik ki men dipondhong. Ya wis ben. Nyun pangapunten, panjenenganipun Pak Lik Warjudi sartanipun bulek titik. Monggo kula dipun kancani. Yo, sepati ca. Oh, ayo. Sugeng dalu bule. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu Pak Lik nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Aduh sayang. Saged sowan ngregengaken anggenipun ngawontenaken adicara merti dusun lan pitulasan nggih kanthi pagelaran wayang kulit lakone rabine Pak Lasio. Oh nggih nggih. Pak Lasio sinten? Dene Bapak Haji Profesor Dr. Lasio. Oh. Pangling mboten bulik kalian kula. Ora. Ya muga-muga sesuk bar pitulasan iki. Oh nggih, dos pundi? Nderene Pak Lasio karo Pak Parlan. Nggih, kuwi ge endang-endang entuk kanca bubuk. Lho, menapa dereng kagungan? Wah, kepripun to sampeyan niku? Oh. Ora paham niki pun kula tawak-tawake Mbak Titi. Kok aku kok ditawak-tawake? Kaya aku ki bocah enom perawan kinis-kinis, hanya aku mbok tawake Pak Wajiman mesti gelo. Ora Pak Wajiman ning Pak Wadiran. Wadiran. Kula mboten badhe pangling kowe iki ra anakku to. Putrane Mbak Yusulitri. Nggih. Bapak Tumar. Wong antenmu ya aku lho, Le. Kapan
pisan niku. Iya. Oh iya aku wis ndek bojo lah. Ya wong di jagongi le dadi manten ya ora gelem ngalap berkah neng wates. Pengestune sakniki wayahe pun telu. Syukur ya nek iso tambahi papat meneh dadi pitu. Nggih nek iso niku papat ning ganti babon. Anak meng trimo babon kebak gureme iki lho tak garapke. Ya aja. Ya aja ngono kuwi. Le seneng ki tanpa upama nggih Mbak Titik. Nggih. Kula karo sampeyan ditimbali mriki yang kedua kalinya. Gitu. Anugrahan kanggone kula. Tamune pepak. Tamune kebak sing mresani akeh. Ngewotan kini bali sapa-sapa iso. Nggih. Sapa-sapa iso. Dagelan sing bagus-bagus nom-nom oke. Ane nak sing merongos rak ra ono. Loh, jir merengas kok diperkara kene iku pripun? Kene kini bali sapa-sapa iso sak ora-orane. Wong piyayi ana kabeh. Aku njaluk pira-pira dianane tak men. Nggih, wong sing ndhe omah. Heeh. Jendengane Gudeg Busri. Heeh. Kuwi sing wetan dalan ya laris. Heeh. Lor dalan ya laris. Pokoke ngendile buka kuwi laris ketemune Wilujeng Rahayu Slamet. Amin. Nah, amin ya rabbal alamin. Kowe mau nek ning pawone Busri? Heeh. Kowe arep digawane ndok bebek. Tenane. Heeh, kae mau sing mentah ana nek minggur 10 kerdus. Tenane. Ya engko nek aku bali ben di paringi ndoke. Kowe nek kowe rampung limbukan, heeh. Alasane gebelet ngono ya. Terus kowe nang nguri rak weruh ndok. Iya, iya. Balik, balik. Nggih, wonten balik. Ujungipun warga masyarakat nggih menika pitulasan terus kaping kalih menika suran lajeng angka 3 menika merti dusun monggo dipun jabaraken intinipun merti dusun menika kados pundi. Oh nggih ingkang jabaraken merti dusun menika adatipun Pak Warjudi. Lah nggih wah menika teteh. Alah dene nimbali Pak Warjudi. Nggih, wong kula wae. Nggih. Merdine merti dusun, nggih, lan pitulasan, nggih, suran, nggih. Iku dibarengi karo lagu perjuangane para pinisepuh. Oh, nggih. Nah, sebab iki Pak Lurah Ngesti Harjo ya rawuh. Nggih. Panjenengane sing lho ngagem lurih. Nggih, Bapak Patoni. Nggih, Bapak. Kula Bu Titik, Pak. Halo, badhe Pak. Ampun Dek Pak menika sampun kadaluwarsa. Awak wis ngasta bulurah kok ya. Lho mbok menawa, ha iki aku mung matur kula Bu Titik lho Pak. Nggih Bu. Nggih. Sae Pak Lurah asmane Pak Tony Aribowo. Oh Pak Tony. Tony iki wetone apa sing muni saka pangandikane. Nggih. Ari iki dina bowo kuwi memulai atau mempunyai ide baru. Dadi pangandikane Pak Lurah iki saben dinane iki selalu memunculkan ide-ide baru untuk memajukan masyarakat Ngesti Harjo. Iya, tepuk tangan. Kuwi mergane Pak Tony. Iya. Dados napa dados wonten ing kelurahan Ngesti Harjo. Ngesti Harjo menika menapa? Ngesti menika ingkang dipun heningaken, ingkang dipun gegadhang, ingkang dipun suwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Supaya masyarakat Ngesti Harjo menika bisa sejahtera lahir dan batin. Amin nggih. Niku waduh kowe sing lawas ku ya perjuangane gedhe. Pak Duko sing lawas iki sing wonge kaya Reca Gupala kae. Ya jangan wong piyayine ya gagah ronggah-ronggah Pak Wadiran. Pak wa? Wadiran. Oh Pak penjane Pak Wadiran. Ki mantan Duko sing ngerti wadi-wadine watak jaran ngono. Dadi semangate iki lari kencang ngono. Lah ya nyuwun sewu piyambake ya kaya jaran kok ya. Ah iya, njur kowe jaran wedok ngono apa piye? Ora jaran wedok. Aja kaya ngono mbiyen zaman golek dana angel dienggo pitulasan. Iki dene Pak Wadiran iki dukuh sepuh ning ya sregep. Bengi iki kowe ngerti ora? Ngerti. Okeh dhewe pasokane. Wah tenan. Heeh. Aku
wis diancam. Kowe teko ora? Teko nek ora teko awas kowe. Nggih, awas. Ning mbuh engko metune pira aku. Ya nek nggon metu ki ya mbuh iso metu mbuh ora wong wis tuwa. Ya ilok-ilok ya, Pak. Kalau kita nek gliak-gliak ya tasih sak. Ya ora ketan nggo tuku cempe ya isih metu nggih. Kan jenengane Bapak Wadiran. Pak Wadiran iki piyaine lumah lama. Jenenge Pak Lurah. Iki aja mung disebut Pak Lurah sebagai punggawa kelurahan. Nanging kuwi sejatine secara batin kuwi mempunyai tugas sebagai ratu gustine warga sak kelurahan. Maju munduring warga masyarakat sak kelurahan Ngesti Harjo kuwi satu pimpinan penjenengane Bapak Tony Ari Wibowo. Nggih. Piyayine kuwi budaya. Budaya Jawa. Wis kena pratandha yen Pak Lurah Tony Ari Wibowo mesti tenan nguri-uri kabudayan. Bejang menika taun ajeng nggih wayangan. Dalange nggih Mas Nur, dalane kula mawon nggih, Bu. Walemu rawuh telat sore mau ana krawitan nom-noman. Jok ngopo anane Mas sapa Joko? Anake Tebon ingkang mangarsani menika nganggo panem Bromo ibu-ibu muda. Ayu-ayu kabeh. Karo aku ayu sapa? Malah kowe iku ya ayu. Ning wis tuwa. Ning wis ora kanggo gawe ngono. Ya jane iki ya isih kena nek Trimarada alon-alon ngono kuwi isih mlaku lah. Mula reh ning ibu-ibune panem Bromo mau ya apik. Sesuk nek Mas Joko kuwi gelem menjadi masyarakat seniman yang bermanfaat bagi keluarga dan masyarakat. Bakal tak caosi catetan beberapa hadroh Islami Jawi Yayasan Sultan Agungan. Oh, supaya di latih hadroh Islami Jawi. Suaranya apik-apik, ayu-ayu, semangatnya besar. Ayo saurarane. Angel lho pitulasan wayangan kok ibu-ibune komplit-plit bengi iki do rawuh kabeh. Do dandan kupuran ora kandel-kandel. Ngono kuwi saiki kanggo ngungak utawa mengungkapkan perjuangane para sepuh. Mergo punggawa-punggawa sing enom-enom kuwi kudu berguru karo punggawa sing sepuh mergo pengalamane akeh sing sepuh-sepuh. Senajan jaman saiki jaman milenial, jaman kemajuan teknologi, ning pemerintahan desa kuwi ora perlu mencari pengalaman-pengalaman sing lawas saka para sepuh. Kowe nembango caping gunung. Okay. Diselingi jula-juli untuk mengungkapkan arti bersih dusun. Caping gunung Slendro Songo nggih. Slendro Songo. Nggih. Lajeng mriki mau badhe kasling jula-juli. Anjir. Balik kasling jula-juli. Nggih, seling jula-juli nggon tengah-tengah. Nggih, nggih tengah-tengah. Nggih. Wilujeng dalu Pak Radiran. Nggih, wilujeng dalu. Aja mengeluh kena, Pak. Sinten sing ajeng maringi? Oh, sak karepmu arep maringi apa? Mbok yo sabar to, Mbak Titi. Hah? Kowe iki. Kowe umpama ora mantan dukuh, tak antil sampean. Meng mergo sampean mantan dukuh. Sik-sik aja banget-banget. Kejem-kejem karo Pak Wadiran, ambak-ambak kuwi. Kahanane kaya ngono. Heh. Rasa. Wis aku arep meneng wae kok. Tileki. Alah, kira-kira alah 200. Matur nuwun. Anu paringanipun Pak Wadiran ning kok yori Pak Pak Kades kok ora rikuh ya? Pak Wadiran maringi kok Pak Lurah mboten nggih. Boleh titik. Dalah. Kene-kene titik. Ketok aku ki kecilik mbiyen kang ngeren delok jenengan ngetoprak ki kaya kecak iki ra iso wah. Aku wis lagiane dhewe-dhewe. Wah. Nggih. Mas
kae wis mulai merbes mili. Sinten sing badhe nambahi? Bapak Lurah, Bu Lurah mawon. Oh, mesti mari ngene kok ora mari iki apa kebangetan to? Duh, Janis. Niki tak mendhet dhewe, Pak. Iki dagelan apa panti asuhan iki? Mangga kancakannya dulur-dulur sirkuler. Ya, matur nuwun. Matur nuwun Bu Lurah, Pak Lurah. Matur nuwun Bu Lurah. Karang wong iki nek gelem telaten kok ya entuk-entukan. Enteng maringi. Enteng asto menapa kemawon, misale pegawai negeri nindak bayaripun. Amin. Menawi bakul kakah batinipun. Amin. Mboten nate rugi. Nggih. Yeah. Nek Pak mantan duka ya apa ya? Muga-muga tetep kuat. Kaya jarah. Kowe bapak mantan duka Pak Wadiran ki mbak-mbak kaya ngono putrane ana sing dadi marinir. Nggih. Ana sing dadi mayor. Oh. Marinir angkatan laut Pak, ana sing dadi Pak Wadiran iya mergo keprihatinane Pak Wadiran ikhlas untuk memberikan sesuatu kanggo kemajuaning masyarakat Ngewotan wis diparingi bakas waras selamat nganti tekan seprene anak putune do urip mulya pangkate ngungkuli Pak Wadiran. Amin dedek remen kula ayo anu panenjiku dhewe kok ya engko nek wis bubar le iku Joko aku nek Joko kaya nyetel radio injih menika caping gunung nggih caping gunung nggih menika tintinganipun sampun slendro songo monggo celengen nggih nggih ora apa-apa karang ya wis tuwa kok ya Kereng wong sak ngestiarjo meteng bareng. Ayo mesake bidane nek nglairke le golek bidan endi nek sak di siemi dalan. Ki arep nembang buta-buta galang. Solae lunjak-lunjak. Sarwi cikrak cikrak. Caping gunung lek. Oh caping gunung. Yo bawa caping gunung ya monggo. Dijenglenge mboten bulek. Nah nek riyen nalika jenengan kundang wonten ing Klendah ngentak rejo jaman kula tesih cilik tesih humbelen oh mbiyen sing bawa caping gunung bulek titik sing ngendang Pak Busro wis anjur ora ana wong ya tenang nggih jaman Mbak Yulimbo isih umbelet irunge nggih bareng wis dewasa sing umbelen dudu irunge nggih. Wuh, pundi-pundi umbelen nggih. Ayo mbuh aku ya. Napa metu telu e kon ra? Napa? Saklare niku sampun dipun pencet. Nah. Sabana bengi. Apik nek ling gulung-gulung bareng wong loro. Bantale telu. Iki mau len jembleng kok ora kowe, Mas. Kose. Jembleng ngene iki kae to. Kae nek ora sing duwe ora lucu. Ngerti? Isin. Ayo ora apa-apa. Ditirukan yo apik. Niru kuwi nek apik ora apa-apa. Ning nek ora berhasil alias ora lucu, lara. Seniman itu ampun gampang laranaten. Boten maksudnya niru dhisik engko nek wis niru ki kira-kira rada diharepi karo penonton mencari jati diri. Ki lho jenggelenge cangik Nugroho ki kaya ngene iki. Ngoten niku. Ampun isin tiru-tiru.
Kapok kowe. Sampeyan niku ora tiru-tiru patutan telu kok. Nggih ta. Kula niku mergane maca, ora tiru. Patutan telu kuwi ra karo sing kene, nggih ta. Nggih. Karo sing pandan simo. Nggih. Anak-anak ciduk nggih. Ya ora tak omongke, ngendak marahke padu. Nggih. Oh, bojo kula niku ndemenake kok. Ndemenake wong disik. Tur dasare bojo kula niku nek yakatan niki budhek nggih, dadine aman mawon nggih. Sing budhek rak kupinge. Apa sing digunakke kudu nggon kuping. Kuping-kuping lumayan nggih. Niki ajeng nembang ampun ngisruwi. Oh, nggih, nggih, nggih. Piye nek disenggleng panjenengan piye rasane? Bul jenggrengamu ya isih penak iwakne. Heh? Rada. Ah ya manut iramane kendang. Nek banter ya banter. Heeh. Sayangku nek arep rampung kae banterke banget. Iya. Dantah-dantah. Miyoko. Masuk. Lek, ajeng kula urus nih. Napa kok diurus? Nek rampung arep dibanter kene iki pripun? Lha tak meguru karo jenengan. Iringane sampah iki ra mati banter ta. Tak tak delan. Tandel delan. Sing ngeces niku wae. Ah niku le suwuk ning kamar mandi. Oh. Gah nek SMA. Jadi karo wong yayi ngewotan sing berdomisili asline saka gunung. Aja disepelek. Ora kena disepeleke. Wong gunung iki malah ngaluk akeh mik sing migunane lho. Lah ya urip kuwi sing penting awake iki ambak niku bermanfaat bagi keluarga dan bagi masyarakat. Nek hidupnya bermanfaat ora kesusu kon sekarat. Cocok. Lho cocok kok ngerti ora panjenengan dislentik nganggo corona kurang lebih 2 tahun. Mulai warga masyarakat ngewotan kaya gabah dening teri. Kaya wong teri gabah. Nginteri gabah kuwi engko nek ana gabah sing gabuk mesti disingkirke. Nah, sing wis do sumingkir-sumingkir saka ngalam donya kuwi berarti iki oh iki gabuk. Iki wancine akhir, iki ora bermanfaat di warga masyarakat dan lain sebagainya. Ngono kuwi kudu wae ditanggap karo sasmitaning alam. Iya. Pacita. Bon, boleh gitu. Jenengan digublak kuntak karo canom piye rasane? Awong wis orang apa tandange beda kok ya le. Amula kula ya le obah ya trimo ngungkur mblak kentak sutung-sutung. Wis tuwa kok ya. Nek adep-adepan ya iso lehno tenan gitu. Tenane. Papat siji sungai limo
rejo bagyo piyai ngewotan. Oh ngewotan piyai ngewotan bagyo mulya tumbas uyah. Aku nek dikeplaki ra seneng, nek ditambahi ya seneng. Tumbas uyah wadahi panci. Wadahi panci. Bapak lurah banget migunani. Ganti kulurah, kulurah. Ganti kulurah. Loro telu. Heeh. Jumlahe ganjil. Kok ana e bareng? Kok ana e bareng? Ae piye? Oh iya. Ibu lurah ayu. Tenang. Ora cetil. Tenang. Nyah-nyoh. Le ayu ki tulus tekan lahir batine. Lahir batin ora ming pasuryane sing. Nek ming ayu ning rupa wae akeh sak ngawotan ku akeh wong ayu. Ning sing tulus kaya gulurah nderekke Pak Lurah. Heeh. Mben kae malam pitulasan ya ning kono ketoprakan ning ngendi kuwi aja megatan ya panjenengane sekalian tindak iya. Pak Lurah oh, kersa kersa nggih kepiye to rawuh pidato oh heeh senajan sinomane ayu-ayu Pak Lurah ki ya dengan mesemnya tapi mesem tata krama ora kok mesem lirik sing ayu sing ngendi oh iya ora angel golek Pak Lurah sing kok ngono kuwi maka gulurah ya rajin terus piye tembang iki mang nino nino dialem terus mawon mungkin mbok menawa tambah tambah 50 malah punjul kok 50 kok nggih apa ya apa ya kuat wis sak yahene umure tambah 50 ya yo yo bos piye to kok lali dhewe Bapak Lurah sekalian tindak bengi kene ngawotan. Ngawotan. Ngendi? Kok. Ibu dukuh uga sekalian. Bapak dukuh tindak ngawotan. Sajake kok le padha guyub rukun. Pitik busri dada mantra linggo tinggle kaduke kento rukun ngawatan baru baru sekarang wayangan dalang kampung kampung ngawatan wadha guyub rukun lahir batin pan kaya sabdun nggone ngresiki awak lan desa supaya mengko tentrem uripe merti desa tradisi lama wong tua tua perjuangan bangun desa disebut jenang kerasulan iku lambange rasa susulan sing tuwa biyen perjuang nata desa wilayah ngawotan yen wayangan padha urunan saiki bareng maju gampang gone
sing sepuh, wong sing sepuh kebak pengalaman, kebak kesel penuh perjuangan. Biyen negara dijajah karo Londo, semangat pejuang rebut negara. Mau jula-juli Surabaya mah ora tekan agek agek tekan Ngawi iki mau ya ora apa-apa tegese ngene kamar Mbak Yucange dos pundi Mbak Yulimbu dos pundi awakipun piyambak sing isih rumangsa nom-nom nggih niku kudu tetep ora kena ninggalake karo sing sepuh-sepuh. Leres nggih. Biyen pembangunan desa rumah-rumah iki durung kaya ngene iki nggih to. Nggih. Saiki ngendi-endi wis ana pendopo, ana papan jembar, omahe wis gedhong-gedhong magrong-magrong. Kabeh wis sarwa becik lan kumata. Iki lho Mbak Titi, awake dhewe kudu meguru karo warga masyarakat Ngewotan. Lho iki. Nulat kalian piyai Ngewotan nggih. Nah, limatur engko disambung tembange diteruske. Nggih, monggo dipun lajengaken. Dipun langgamaken.
Layang kangen apa? Layangmu tak tompo Sugeng dalu Mbak Cangik Sugeng dalu Mbak Limbo menika saking sedulur malam Minggu 07 badhe nyuwun lagu Gubuk Asmara kalian Podang Kuning matur sembah nggih nggih kula sinti kami menika kula nggawa kanca papat nggih marang gandane ayu-ayu nggih emane-mane ora diunggahke panggung didhawuhi jumeneng utawi ngadeg nggih ta nggih ingkang pundi ingkang badhe pun dawuhi nembang iki menika minangkani Gubuk Asmara riyen nggih yo Mbak Endah Wasitaning Rom nggih nggih jumeneng ya doang nggih Yeah. Putri kan ya bisa jumeneng gitu. Ya bisa. Wendahan jangan sepat ora. Nggih to. Nggih. Oh, sepat mangga. Yo. Yeah.
Mbak Nwun, Mbak Endah, monggo kasuwun lenggah nggih. Matur. Nah niki sepatu sak lagu. Oh, nggih. Galih iki pancen. Tenan iki serampat tenan serampat nganti ora eling nganti poseh-poseh. Nggih. Jenengan munjuk riyen mawon. Ngapa meneh? Dadi anak. Ora, aku nek dadi seniwati kondang untune ditukokke bendrat ya, Pak. Kae wis tak tukokke. Niku behel. Behel. Oh, begel. Behel. Beh, behel. Behel, Mbah. Behel. Jenengan pengen. Oh. Nak titik jenengan pengen. Ah niki sinden kula niki behelan kabeh niki. Niki sindene kawak sekawan niki behelan kabeh lho. Aku rasa behel, aku bendrat, Mbak. Bendrat wis sing lungsuran. Iki paling mboten nek jenengan niku ngagem apa? Begel. Nggih. Ngagem wis 6 nika pun sedengan. Kaya arep gawe cagak cakruk wae. Bendrat mawon kok gak dicor. Nek ngecor wae aku sagon, Nduk. Oh, jenengan. Kowe njaluk tak cor apa? Ngoboten. Yo tegese goyang ngecor ngene lho. Kebet. Asmamu sapa, Nak? Nggih, nderek nepangaken nami kula Endah Wasitaningrum. Endah. Endah. Sinden ayu. Dedeke entuk ming cacate siji. Napa, nggih? Bathuke rada ana. Oh.